Seumur-umur baru kali ini mau naik kapal besar. Biasane nek lunga adoh nyong numpak pesawat. Cepet Sedhela bae wis tekan. Ning dina iki nyong milih numpak kapal laut. Ora ana sebab sing khusus, ya mung pengin lunga sing ora kesusu lan ora kemprungsung. yang panjang kasih. oke izin pak oke. nang pelabuhan kayak kie nyong dadi bisa weruh wong warna warna ana sing karep mangkat ana sing karep pada bali ana sing karep nyambut gawe ana sing mung karep pada plesiran yah kayak kie sing jenengane urip teka lan lunga bersama Bapak Edi Kaisang driver handal masuk membawa kendaraan masuk ke kapal nomor urut 3 siap-siap nanti keluarnya paling belakang oh iya jadi ngapurannya ke sedulur kabeh ya pancen nyong kaya nambah tau numpak kapal gede biasanya numpak kapal gue kapal-kapal cilik perahu klotok penyeberangan antara penajam Balikpapan naik pas lagi nuju-nuju meng IKN tapi kaya orang dinyana-nyana tepat jam 5 esok dina Senin kaya tanggal 14 kaya nih nek orang salah bulan Des eh bulan Desember tahun 2025 numpak kapal karo mobil sisan bersama Bapak Edi. Nah ini ini lantai dasar. Berarti ini naik ini. Mobil kita nanti masih naik ke lantai dua teman-teman. Numpah kapal kue rasane beda Waktu ora bisa dipercepat Ora bisa dikon ngebut mpelayu banter Nek pengen tekan Ya kudu gelem ngelakoni perjalanannya kene nyong tadi mikir Bok menawane pancen urip kue Ora kudu kesusu Ora kudu banter W ora rame Ning terus obah Ora pamer Ning ya ora mandek Kayak uri wong sing prasaja Ora kakek cerita Ning melaku terus Nyong sempat ngobrol karo bocah cilik Tok takoni garp maring ditujuane jawabannya polos orang mikir aduh-aduh dan Tok Sawang benar-benar menikmati perjalanan kie Sapa nanya? Sapa okay. ya, kanku Rika Kabeh, dulurku pada para penonton channel Sapa Nyana moga-moga 6 -moga tahun rongewu 6 likur seterusnya ngisuk Rika pada diwai keajaiban dan yang pengeran sing agi pada tutulan, agi pada usaha, mbah buwe mau usaha tutul panganan, apa tutul pakaian, apa sembako, apa seng agi pada tutulan lemah barang buwe ya. Utawane seng pada tani, seng pada buruh, pada tadi karyawan lah ya yes, supaya KBW muka-muka diparingi lancar. parini parciki ne nang taun 2061 saking kepada mbah dadi wong sing makmur di Kartibur Suasana wengi neng jero kapal kue sepi segarane peteng daratan ora katon kapal tetap melaku. Ya kayak urip lah. Orang ngerti garap tekan ngendi. Hehehe. Ning nek niate apik, insya Allah ya orang kesasar. Sekang perjalanan kie nyong sinau cik ora papa alon-alon ora papa beda dalan sing penting atine tenang lan tetep dadi awake dhewe